wonten wigatos ingkang pundi dene paduka pekulun rawuh ing patenggan kula kanthi semengko pengawak bajra. Tata malih kula tingali paduka hanggendong jejabang ingkang taksih abang menika sinten pekulun? Uruhanana ngger Empu Ramadi. Kang ulun gendong iki anake Werkudara patutan kelawan Dewi Arimbi jenenge Jabang Tetuka. Mulane ulun gendong prapta ing kene ingkang wigati kautus Adi Pramesti Guru yaiku kinendah-ndakake Jabang Tetuka kang ulun gendong iki nggih. Apa to sababe kita kinendandani? Awit bocah iki bakal sinaraya ing Adiloga nundung mungsuh Ratu Buta saka negara Kiskendapura. Jejuluk Prabu Kalapracana lan Patih Sakipu. Kang wektu iki dheweke bakal njungkeng palengganing Adi Guru njaluk panguwasa kaya Anjunggering Salaka nggih Empu Ramadi. Nun inggih pukulun ngaturaken genging panuwun dene kula nampi pakurmatan saking Sang Hyang Manikmaya kadawan handantosi calon jagoning dewa. Pukulun Narada kula sagah dereng kinanten silak mbok menawi saged mugi kaperena dhumateng ing putra Ramadi tumuli badhe kula tindakaken dawuh saking Sang Hyang Manikmaya pukulun. Serane nyun luhung betah lopo kurang guling helingoso lahjat mika yen wacana kudu manis murih seng-seming sesama samane manungsa sami ya kita apa nggih Ramadi. Mung winangun hening manungsunging nala mung ngosikke wala sawise kita tampa ulun mundhut wuning marang kita Empu Ramadi anggon kita ndandani kanthi nganggo cara kepiye nggih inggih pukulun gandeng pakaryan kula menika damel gegaman tuwin krita mila anggen kula ndandosi dhumateng Tetuka inggih mboten benten menawi kula damel senjata inggih menika badhe kula jedhi pukulun. Bocah iki bakal sira jedhi kula inggih. Nek bocah iki rak mengkone urip kaya nggih. Bakal rak urip kaya nggih. Pejah menapa gesang menika sanes panguwaos kula menika wonten astanipun Gusti ingkang nyipta jagat pukulun. Iya ulun ya wis mudheng bab kuwi nanging ngerti ya yen to keselamataning Tetuka dening para Pandhawa utamane si Werkudara dipercayake marang jeneng ulun lho nggih. Bilih mekaten monggo pukulun kula dherekaken nyuwun wonten kersaning pangeran mugi-mugi Gusti ingkang nyipta jagat ngudani menapa ing dados sedya tuwin panyuwun kula menika pukulun. Oh iya ya nggih iya. Ora kendhak penyuwunku marang Kang Hanggelar Jagat. Muga hangi jabahi apa kang dadi sedya kita kula Empu Ramadi. Suwawi pukulun kula dherekaken dhateng Kawah Candra Dimuka. Wigatos anak senanggen kula badhe njedhi Tetuka menika pukulun. Iya ayo kula ulun kepengin mirsani munggo kaya ngapa oleh bakal dalem marang Tetuka iki nggih Empu Ramadi.
dadi atur-atur miturut manut sumarah mring Gusti. Wau to kaya mangkono katinga manghalat-halat genining kawah Candra Dimuka. Blekutuke nglendhut swarane kaya lindhu gedhe. Molak-malik ing ladu dananing kawah yekti kawahan lebur kang sami sesinggolan. Semburaning geni Candra Dimuka bisa brasta jagat saisine. Nyata lamun panasin latu kawah Candra Dimuka ngungkuli pitung geni mawa bathok. Nanging Bathara Puramadi tetep ing dalem tekad dene arsa njedi marang Jabang Tetuka. Tatan mawi wringa Jabang Tetuka giya kajegurake ing kawah. Tasih kawimbuh cinampuran sekathahing gegaman dalah tosan minangka piranti kekiyatan raganing kang kajedi. Padha sakala Jabang Tetuka kang wis mama lawan senjata sigra dimangsa dening geni lendhuting kawah tanbuh kang dadi lekasane. Samar pamoring suksma sinuk maya winah ya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking lip layaping nguyuk pindha pesating sepena sumusuping ngrasa jati nenggih Sang Empur Amadi dalah Sang Hyang Narada denya samya sekong manungku puja brata ing cipta namung nyuwun ing ngersaning Hyang Manon mugi kaidenana denya darbi penyuwun tutuka huipa Sang Jabang Bebayi bisuwa maujud kang datan gawe kuciwaning kulawarga dadya manungsa kang sekti mandraguna hawit saking kersaning pangeran mangkono saking mantenging pangestiri Sang Jawata kekalih ndatak sakala ana kaelokan jroning kawah Candra Dimuka ana swara kang jumalegur medal saking madyaning kawah ketingal wonten sorot ingkang sumerahan lai lebuting cahya kang semorot ana manungsa kang jebedha saking madyaning geni nenggih bocah muda tumaruna sembodo gagah perkoso dasar godhek wong simbar jaja tur keladuk galak wulu jumangkah saking kawah suku tumapak latu sigara marang marang muyaning para dawa kekalih Leng-leng indriya mangu mumpung kanggo wanuman Lerlena tanpa kandhen yen tantusa
Empu Ramadi wonten dawuh Pukulun. Iki teko ana bocah muda gagah perkasa tur godhek Simbarjojo. Sapa iki nggih? Duh Pukulun. Monggo kula dherekaken ngunjukaken syukuring resaning pangeran. Awit menapa ingkang dados panyuwun kula dalah paduka sampun dipun nudaneni Pukulun. Mugi kawuningan lare muda ingkang katemben medal saking kawah Candra Demuka menika estunipun ingkang wayah pun tetuka kula. Wah, dal. Kadangmu padha waranten becik besok amendemo baris kang prayitna sujud syukur ing resaning kang anggelar jagat dene apa ingkang dadekasing Puramati Gusti wis ngudaneni. Wah, bareng dijedi didandani rupane memper wong tuane lanang bocah iki. Kula narada, kepiye nggih? Menapa kepareng bilih kula badhe hamari tambah tetenger dhumateng pun tetuka. Ing pangajab murid saged jumbuh kalian bebakalan ingkang sampun momorkan tetuka menika Pukulun. Oh iya ya luwih prayoga nggih Ramadi. Kejaba kanggo njumbuhake marang kedadianing tukok sawise dijedi uga jeneng anyar mau bisa mahanani kuncara lan ibaning setuka iki nggih. Nggih. Mugi Gusti hangi jabahi gandeng lari menika sampun cinampuran bebakalan senjata tuwin bangsane tosan. Mila lari menika kula paring tenger tambah namipun Gatotkaca. Gatotkaca lonok ninggih. Ya hulun nekseni nggih. Kosek Empu Ramadi. Kita mau matur bocah iki dijadi kanthi kawimbuhan bebakalan senjata lan wesi kuwi banjur kepiye peperincane nggih. Unjuk uning Pukulun. Gatotkaca menika wiwit saking pucuk rambut ngantos jempol suku sedaya sarwa tosan tuwin senjata. Upamane kadosta sirahipun dumados saking klontongan wesi. Sedaya rambut tuwin wulu dumados saking bendrat. Bathuk dumados saking larapan waja. Netranipun saking kumala. Grana dumados saking pangot, pipinipun saking waja, untu dumados saking salaka menur, talingan saking gentha, otot saking kawat balung wesi, gligen dene sungsumipun gegala, pundak saking denda, dada dumados saking blebekan waja. Lengen dumados saking dada, epek-epek saking cakra. Brijinipun dumados saking gunting, sikutipun saking pethel. Suku dumados saking linggis, dengkulipun saking paron, dlamaan sikil saking wadung. Wah, adalah. Bokonge ceret. Yen pipis wedang kopi. Wah, lawang sandaran ning badan kok gak ning sing empuk babar pisan kabeh kok atos. Ya mung kuciwane kok iki durung metu suarane nggih. Inggih Pukulun menika dereng kula sukani suwanten. Oh ngono? Inggih. Murih tetuka ingkang saged matur kula badhe nyaraya bledhek gamanipun Bathara Indra. Supados sakit nggigah wicananipun Tetuka Pukulun. Mongso bodho nggih. Tansah marpamoring suksma. Jenuk ngaya winah ya wing ngasepi.
Bathara Empu Ramadi sigra mata aji pameling nimbali Gundala gegamaning Bathara Indra sakala kilet kados sesautan wonten inggiling Tetuka minangka pratandha prataning Gundala dia manjing marang hanganing Sang Tetuka. Klauruta saking dosa sakuru-kuru yang utusa sang Sri ana wong padha tenguk eneng kene iki sapa? Waduh Jan suarane Jan jebles gerangane aduh. Wah gede kok ulem. Ulun Bathara Narada ya kanika putra ngger. Ulun Bathara Empu Ramadi kulup. Banjur aku iki sapa? Kita kekasih Tetuka ya Gatotkaca. Iya ngger. Kita iku anak Werkodara panenggak Pandhawa dene ibumu jenenge Arimbi ngger. Ngger Gatotkaca. Apa? Mulane jeneng kita mapan ana kene awit kersaning Bathara ulun kinenggel wentah marang kita Tetuka. Iya banget panarimaku. Dene kowe wis sembodo momong marang aku. Tipus padha-padha kulup. Sang Hyang Narada, kepiye Empu Ramadi? Gandeng sampun cekap sedaya ingkang dados kesanggahan kula. Ingkang menika kula nyaosaken wangsul pun Gatotkaca katur kula Narada. Mugi-mugi saged migurani temat dumateng nusa bangsa tuwin negari pun Tetuka babaran saking Kawah Candra dumuka menika pukulun. Oh iya Ngger Empu Ramadi. Ulun minangka wakil adi guru paring tarima kasih marang jeneng kita Empu Ramadi kang wis bisa gembleng marang bocah iki. Ndak suwunake ning kersaning pangeran. Muga-muga jeneng kita pinaringan kekuatan lahir batin ya nggih. Bisa tutuk anggon kita nggula wentah marang para titah kang darbe jiwa luhur. Lan bisa saya ngrembaka para kusumaning bangsa babaran saka ing Kawah Candra Demuka kang kita asuh iki ya nggih Ramadi. Inggih mugi Gusti ngijabahi sabda Hyang Narada. Wis nggih ulun pamit kondur pakayuwangan bathang laku ya nggih. Sembah kula nderek jengkawat Hyang Sang Hyang Narada. Gatotkaca kita pamit aja kanthi marang kayuwangan njungkri salaka ya nggih. Iya. Empu Ramadi aku njaluk pamit. Iya ya kulup nyang Niraharja ngri Gatotkaca. Ulun puji muga apa kang sira tindakake bisa lebda ing karya nggih Gatotkaca.